Umume wong desa primitif yo ngene iki sing penting duwe sego, masalah sayuran ku pikir keri. Loh, hey yuyu kakak. Lah ngene iki enake nek musim wis tanduran bayem, soring kangkung yo padha nongol dhewe-dhewe nang lahan. Tapi sing duwe lahan, nek aku kan ra duwe lahan ya wis njaluk tanggane wae sing ono. Iki aku arep masak bobor bayem. Ono sing ngerti ra jangan bobor? Kayak nek jaman siki bocah-bocah ora doyan jangan bobor. Nek jamanku cilik sering dimasake jangan bobor mbayung, jangan bobor sureng, terus oblok-oblok. Kayake jaman siki cah cilik ra ono sing doyan jangan bobor, anane doyane sosis, bakso, nugget, ya ora. Hehe. Cung, sapa sing anake riko-riko padha ra doyan jangan? Nek bumbu jangan bobor ki simpel banget, brambang, bawang, miri sithik, aja lali kencore ben sedep. Ora perlu minyak-minyakan, cemplung, kei santen jeburke sayure. Aja lali koreksi rasa ben maknyus. Jangan bobor koyo ngene mangane awan-awan tambah sambel terasi, terus jolali lawuhe karo rese goreng. Ngerti ra nek rese ki gereh lho, ikan asin. Mesti tambah adep mantep, ora nolah-noleh, makme ngerti-ngerti nambah meneh. Ya wis yo ndang rumadang.